karuta ki, Mas. Lah iya. Kupingmu jane bosok Hei, iki. Klitik ki lho. Lah iya. Kok karuta? 5 karo 7. Jumlah 12 12. sangane 1 karo 2 jumlahe 3. Jodoh rezeki pati rungokno jane kopok nih jane Lah iki. iya. Pati. Kluthuk. Lah yo kluthuk ki 5 karo 7. Heeh. Sangane 1 karo 2 Dijumlah 3. 3 pati jodoh rezeki. Kok walik Mas. Tuh, pati jodoh rezeki. Bosok kowe. Lah nyapa? Lah rung napa jodoh ra temu rezekimu wis mati sik. Lah kuwi lho rungokno kowe. Eh, Urung apa-apa wis mati dhisik. tiba aku kleru apa. Pak minta mondok cayu. Tak mengi. Kok katuran. Ketok iki mbiyen laire nyidam pitik kalkun. Kutuknya apa toh? Sama nekokno aku sego goreng. Wah, grabyak. Saman seneng sego goreng ya. Ya Allah Mas, aku lho nggawe klambi rupane oren. Iki seneng kamu ya. Nyapa, Mas? Oh, ya. Nyapa neh ngono lho. Oh, ya. Nyapa? Masa ayu-ayu kuping kopok nih. Buatan seneng ya saya. Ya Allah. Wis seneng lho. Iki ra tau geger sumek kok. Lagi kendasmu lagi kita gendeng ta iki ya. Lah kok Kowe guyak-guyu tok. Sapa cah? Seneng ya cah. Ini ya. Loh, iki nyapa neh bocah? Apa neh? Sekoke jebol. Gendeng le. Pak Pur. Pasiane icul ning kene Pak Pur. Wong kok bongkot karo pucuk nek bedane. Meneng aku. Mau mesti ngewek-ngewek tak bales kok. Kamu itu cantik sekali. Mbok kok nyanyi terus seneng le. Wis ta ora ndake nyanyi tok lho genep pisan. Dadak mbok Pulasara. Nyapo mandek. Kok Waya 3 lagu gas. jenengan pun ngoten lho. Loh. Lah kan tak wene kelomber apa kelomberan? Kelonggaran. Kula niku pan papan, Mas. Pundi nggen nyanyi, pundi nggen kula ndagel, pundi nggen jenengan lenggah ngasta dalang. Dadi mboten kok kula niku terus nun sewu idealis terus njur kula nggih dhewe wektune mboten. Saiki anggere sampean metu tak tuntut 6 lagu. Nek kula metu njan tuntut pinten? 6 lagu. Nanggap apa penyanyi dek iki sing viral ngene-ngene kan. Kok Ini iso lah Mas. dadak? Sinergitas, Nggih, nggih, nggih. sinkronisasi kerjasama Nggih. yang sangat luar biasa. Alhamdulillah Mas Minto. Mula dalu nika wonten ing dusun Babatan, Ya. Desa Duwet, Wates ingkang baku dalu menika luar biasa. Tepuk tangan untuk Piyayi Iya, dusun luar Babatan. biasa. Elok tenan. Kula kaya meri dadi warga ngriki, Mas. Mari ngobar nanggap bayang kapan kowe nanggap bayang karo kluthuk iki jajal. Tuh, kula sampun rencana kali Mas kula sampun rencana. Benjing mawi niki gadah momongan melih kula badhe wayangan. Yalah aku ora gagas. Loh. Sunatan nek kancane renek sing diopo-opo mek kur Mas Kluthuk niku nuwun pangapunten piyayinipun mboten seneng gawe swara ning liyan. ora kok ora gawe swara ning liyan ki ora. Wegah lek ngopeni wong teko asline. Siji niku sing loro kaya mau wedi tenan. Ora Mas. Niki pancen luar biasa Mas. Mas Biasan Minto. tekan dindi Boten, nyunatke mek boten. elek tunan. Mboten, wong niku lak ndamel wedal to Mas. Mengke wonten wedal ingkang mirunggan, ingkang longgar lajeng ngempalaken panjenengan. Ngoten. Mula dalu menika dipun lenggahi Pak Kasun, Ya. warga masyarakat dusun Babatan. Ini menjadi tolak ukur dan barometer kelas dusun bisa menggelar wayang kulit spektakuler Ya, pada malam hari luar ini. biasa. Mula luar biasa. Tepuk tangan warga masyarakat dusun Termasuk Babatan. tokoh-tokoh Wis. Babatan kuwi ra lali sing Nih, lungguh ning Yagan saestu. kuwi. Di Endrik kuwi ya termasuk Nih, tokoh Pak. pecinta Jas, sinden kuwi. Jos. Pokoke kula melih niki sing melek niki limbukan goro-goro aja nganti ditinggal mulih. Ngopo? Loh, soalnya eman-eman leh urunan. Iya. Kadung urunan kok tinggal mulih. Mas Luduk, Dalem. kula karo sampean ditimbali. Ya. Kudu ngerti biasane nggon tata cara. Sik Mas, aku Nggih. tak matur sithik ya. Nggih, nggih. Sampeyan wis kentekan kain kok iki spray digawe. Sampeyan iki wong iki kreatif ngono lho, Mas. Ora perkara kreatif. Aku tahu bingung arep golek beskap iki warna apa iki saking bingung kabeh wis enek. Enake ya Ketok, Pak. spray. Lah. Padha ngene iki. Apa? Ngeten iki lak ketok. Lek dagelan apik ning dalan kok ketoke wagu. Apik jenengan gegerne gambarno Doraemon. Wong kok meri karo dagelan. Dagelan ki penting, Ora wong Pak. dagelan kondang lho, kaine kok kain spray kasur.
Aja sok seneng duwe klambi sing apik, aja sok seneng duwe klambi merek sing apik. Sangune wong kuwi besok dudu merek, dudu klambi, kain ming mori 3 meter tok. Prinsipmu wong ngirit kuwi. Kok prinsip wong ngirit? Ya lek pancen tujuanmu besok lek mati mung disangoni mori 3 meter, aja nyambut gawe. Lah pripun? Malah dosa. Lah kok saged? Wong ki lek timbangane kebak dosa luwih becik meneng. Kuwi ndak bakalan dosa. Ora usah nyambut gawe nganggur. Lek dadi nyambut gawe, mrumpuk dadi wong sugih. Nggih. Tanggung jawabnya gede. Nggih. Lek ngantek cetil dipaido wong, dirasani. Nggih. Dosa to? Dosa ora apa-apa, ning sing pegel mudin kuwi. Lah ngapa? Lah sing ngedusi mudin sik ketokne wong medhit moh ngedusi, ngosoki moh. Prayo rekoso sampean ngono lho. Mula niki lho. Apa? Diklambeni ngene kok iso lucu to. Nek kula nun sewu dagelan lak apik to Mas. Kok panggah pantes niki lho, tak klambeni apa-apa kok ora pas blas iki piye to? Saya itu adalah pelawak yang menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Pripun? Acaranya apa ya aku harus bisa menyelesaikan. Lah kuwi lho sing dimaksud Mas Minto ngoten niku. Lek Pak acara Kasun nggih ngoten. Lek acara resmi kula mesti nggawe beskap, nggawe surjan. Nggih. Ini kan acaranya dalam rangka meresmikan Pertamini mobil gasolin 92 menika. Ya apa to ya mripatmu kok nyawang mob. Nggon Pertamini iki ya ngapa? Acara apa iki? Acaranya ki bersih dusun. Bersih dusun ora ngresmekne gawe kok iso. Ngono ra omong mau iki. Lah mau tak omongi panitia tak kon ngepai seliter arep mbok kokop apa piye? Ngono. Mbah Batan. Nah, ngono lho. Ora kok ingah-ingi mbok kaya Mas Minto ku lho. Kaine ngono kuwi teges. Siji menika bersih dusun Mbah Batan, sing keloro menika kalih awake dhewe melekan karo ngenteni tewel mateng menika. Lah iki lho nggih ta. Ngene kok panjenengan kanthi iki pripun Cobi? Layakno apa ning jero jangane tewel tibake ning kene iki tewel ya akeh. Lho, piyayi kene ki arep dahar apa wae teke. Kula iki seneng kalih wong babatan Pak Minto. Ngono kuwi. Wong dusun menika kadang-kadang wong kutha iki repot. Wong kutha iki sok kala pengen mangan apa bengi sik bingung. Ning lek wong dusun, wong desa itu malah menjadi prioritas utama dalam hidup rumah tangga, hidup dalam mengatur nuwun sewu kuliner iki mesti tercukupi. Lah ngono ngerti. Pengen mangan tewel ya tewele dhewe. Lah kene ngerti. Ngarep omah ya tewel. Pengen jangan dong telo. Godhong telo ya mesti metik godhonge dhewe. Mergo wong desa ki sarwa mesti tandur telo enten. prasaja. Lho iya. Ngono. Mesti kuwi. Pengen makan buah. Lho. Sok kala ki ning arep mesti tandur blimbing, tandur jeruk menika ya teke dhewe. Pengen mangan iwak pitik ya pitik dhewe dibleh. Mergo wong dusun ki ingon-ingone mesti akeh, Pak. Pengen mangan ndok. Ya mangan ndoke dhewe. Menika wong dusun kondoke dhewe ki ra penak lho. Kondoke dhewe apa gitu? Endok pitike dhewe. Nah, endok sing metu saka pitike dhewe. Sik to, lek ngrembug endok ya lek endok iki kuning kaya endok pitik, lek nganti endok iki ijo setengah ireng coba. Lah, menika endok lumuten. Njan niku. Turne ya sik mending piyayi mriki Mas Minto. Persani to. Kaya ngono kuwi wujude deloken. Kuwi bakal ya dadi nangka. Tur wong kene ra medhit, dibungkus dikropoki brongsong karo goni. Tur umpama didahar nyenengke. Niki ketok medhit to, Pak? Ning nangka ki paling enak bungkuse duduk plastik, duduk sekseman, duduk goni. Napa? Kathok. Layakno dek ngene ngarep omahe Mas Minto to sampean to. Gedhi kene ngarep gapura ngarep bali desa kae. Dibosok kathok to? Buntel kathok. Kae duduk tewel kae ora. Apa Mas? Kentongan ngono lho. Mosok kentongan buntel kathok. Bali desa. Kowe iki yo ora nek tewel apa-apa lho, dan niku kok yo Nggih si aji niku Mas. Si aji niku. Wong uripe aja kalah karo tetanduran. Kok iso? Nggih, saestu Mas Minto. Piyayi kene iki melimpah ruah ulu pametune. Mula ngeten-ngeten iki aji Gusti Allah nyipta samubarang sing bernapas utawa punya nyawa. Iki beda-beda gunane. Ngeten niki guna lho Mas. Apa? Niki mateng didol payu. Urung sampai mateng ketok tuwek bakul teko dinyang. Nika tewele pinten pun dadi nangka. Dadi pancen wong desa ki produktif dengan hasil bumi, hasil lingkungane dhewe. Asine awakmu curhat kok. Pripun? Curhat zaman dadi lodrok ketoprak terus keterak udan ngono sing digarap mek kulupan. Lho paceklek oh Mas. Iya. Mula nggih ngundhuh ngeten iki nikmat. Mula aja kalah karo wow-wowan. Padha-padha kuwi ciptaning Gusti ning manfaate beda-beda. Ih, dirungokke. Aja kalah, kae yo manfaat kok. Arep mbok paido. Kak. Wong ngene lho. Nuwun sewu Pak Minto. Heeh.
Tewel iki iso dadi pralampita wong urip ning alam donya. Apa kuwi? Tewel kek entah dibuntel bendang mateng. Ning lek menungso kuwi mateng dhisik lagi dibuntel. Ya bener, Mas. Cara pilih-pilihan awakmu pilih sing ndi? Nun sewu, niku dadi awake dhewe iki dadi nun sewu. Tewelke entah dibuntel bendang mateng. Awake dhewe mateng dhisik lagi dibuntel. Dadi mumpung ade sik mentah, ayo to tumindak sing becik ben sok ben waktu awake dhewe dibuntel mateng-mateng iso sowan ning gone Gusti Kang Arya. Enak sing wiwit saka entah nganti mateng pagah dibuntel ya enak. Napa niku? Tewelmu. Niki snes tewel Pak Minto. Apa? Salah. Panjenengane yo ngoten kok. Niki Mas niku ngomong serius. Ya serius coba tak mirengke coba. Dadi nun sewu dusun babatan menika secara tidak langsung ini apapun bentuk, apapun keadaan dan apapun situasi dan apapun keberadaannya ini bisa menjadi filosofi dalam hidup berumah tangga dan hidup di dunia ini Pak. Maknanya aja. Aja nyawang kuwi mau. Sing tak ngono tewel ki mau. Dadi menungso sadurunge ade dibuntel sik mentah iki ayo to piye pamrih sok ben sadurunge dibuntel tumindak sing apik tumindak sing becik ben sok ben ade iki suwan ning Gusti Kang Arya Jagat awake dhewe sok ben iso mlebu ning swarga. Dimatengke pikire, dimatengke uripe, dimatengke atine. Oh niki lho Pak. Mulane bersih dusun niku maknane apik Pak. Iya bener Mas. Mulane warga masyarakat dusun Babatan menika tumplek-blek. Niki sing ngira wong Babatan tok. Ning sak njabane wong Babatan ora ngerti. Niki urane warga masyarakat ini total global uang yang terkumpul adalah 68 juta. Alhamdulillah tepuk tangan untuk nggih. Dusun iso nglumpukne 68 juta iki lek ra ngedol tewel pirang wit iki. Sik Mas, iki nek hitung-hitungan matematika. Niki pancen Mas kula niku wong. Kula niku heeh. 68 juta iki aja didelok nominal. Nominalnya. Ning maknane. Nek 68 68 ki angkane 6 karo 8. Jumlahe 6 karo 8 jumlahe 14. Angkane 1 kalih 4. 1 karo 4 jumlah gangsal. 5 kuwi nun sewu wong babat ning kene to dadak rono nyapa to. Wong ning kene ya padha ae kok. Wong babatan iki nun sewu ora bakal tumindak sing culika, ora bakal ninggalke apa sing dadi aturane negara lan agama. 5 kuwi Pancasila ning negara, 5 kuwi salat 5 waktu, ning agama ya ana 5 kuwi sing dalani rukun Islam. Kuwi adek ya mudeng. Lho, rukun Islam ki ana 5 syahadat, salat, zakat, poso, munggah haji. Insyaallah warga masyarakat Babatan niki sakwise salate wis tertib manembah marang Gusti Kang Arya Jagat, sok ben kabeh iso munggah haji. Allahumma ki rukun Islam ya. Lho nggih lho, Bos. 1 syahadat. Loro salat, zakat, poso, munggah haji. Lah, iki rukun Islam. Nggih. Ning gini ya niki aku ndak ngrembug Piyayi Babatan. Nggih. Nggen kula niku mongko rukun Islam. Angger bar munggah kaji ngono lek tekan ngomah ndak diceluk Pak Haji ngono ki nesu. Nah, biasane nun sewu. Ini yang menjadi nun sewu problema dalam sosialitas. Ya. Nun sewu. Sosial ki penting. Sok kalau wong munggah haji pengen diceluk haji. Nggih kula enten lho, Pak. Piye, Mas? Jenenge Pak Sabto. Nyambut gawe ini nebasi pari. Akhirnya begitu munggah haji, mulai saka tanah suci jenenge mau diceluk Pak Haji Sabto. sinten? Diceluk Pak Haji Basri. Sebabe Mergo isone munggah ning tanah suci munggah haji, nebasi pari jenenge Pak Haji Basri. Oh. Digathukne. Iya. Oh, Lah berarti- mlane jenengan nggih ngoten. Mas Sok Minto, ben sok- lek munggah haji, asmane diganti. Pak Haji sakniki lek asmane Pak Minto. Sok ben lek munggah haji kudu diganti jenenge Pak Haji Sokeh. Artine Mas, Mergo iso munggahne haji sokongane wong akeh. urunan Tanggapan Mas, kok urunan ngendi-ngendi ngeten sampean iki kumpul mendhi dari jan siji. lumpuke. Sik kok sokongane wong akeh ki lho. Lah nek ditanggap kok kono bayar kene. dhewe to. Loh, bayar dhewe tapi kan tanggapan kok ngendi-ngendi. Nggih napa mboten Berarti jenengan padha cari. awakmu no. Loh. Lek kula menika nun sewu. Kula menika sok ben lek insyaallah nggih. Insyaallah. Muga-muga kasembadan. Sok ben lek munggah haji niki jenenge duduk haji jog luduk. Jadi Haji dahlan. lah kok iso? Lah. Mergo oleh munggah haji dhuwit saka dadi dagelan. Oh. Wetlan. Wetlan. Oh, duit saka dadi dagelan. Lah kene ning nggonmu kae kok Enten kejadian nggih kula niku nun sewu lho. Menika nggih kula niku enten biyen-biyen lho. Iya, Tahun 2000 menika nyambut gene ning Poluan, Pak. Oh. Sik. Poluan. Poluan apa poluan? Neng Poluan. Komplek lho, komplek. Serengat to. Serengat ku lho. Oh. Idule perapatan. lho. Wis tau rono kok apal. Lah, kula niku yo Lah niki mbiyen tau nginep sewengi ngebel kula kentaan duit to, Mas. Ngono. enten, Pak. Jenenge teng mriku nggih. Sapa jenenge, Mas?
Nani Anjarwati jenenge. Iya. Iya kuwi Lho, apik. jenenge sapa? Nani Anjarwati. Ya, Masa kuwi sak Nani Anjarwati jebolan poluan. Seneng. Sak kamar isine loro sing wedok, siji Nani Anjarwati, loro Ning Stiani. Pampimmu. Dadak kok kancane diketut-ketut. Ganti ya jenenge ya. Ganti. Ganti. Ora ngawur. Turane. Lah nyapa lho penak kuwi yo. Penak kuwi to. Lah wis ora usah diganti kuwi ae. Jenenge ganti ya. Heeh. Sapa asline sapa? Srianing. Loh. Biyen nakal nggih, Biyen Mas. nakal, Pak. Masyaallah. Ting komplek riku. Oleh hidayah, oleh karomah, seneng melu pengaosan, Nggih. akhirnya saged munggah haji. Ridho ta'ala. Mandap akhirnya saged ngilen munggah haji ting Mekah Madinah. Masyaallah. Kondur saking Mekah Madinah Syukuran, Mas. Syukuran asmane dipun gantos Senes Bu Hajah Srianing tapi dipun gantos Bu Hajah Mutmainah. Lah kok beda kok mutmainah ki? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ra genah. Entak-entane jebles to condongmu. Ngene. Ngono kuwi lho. Tak rungok-rungokne kaya yak-yak. Tegese ngemut barang sing ra genah. Ora, iki kudu mbok klarifikasi. Tegese ngemut barang sing ra genah menika ngrokok Oh, Pak Minto. saru Mas, saru. Wong wedok menika lek ngerokok saru. Nggih. Ngoten lho Pak Minto. Lek Dadi liyane rokok, lek ngemut rokok menika saru. Lah nek bojomu. Dirungokke sindian-sindian Pit. Apa sik ngerokok kowe Loh, Pit? saya yakin lek pipit Lah aku iki kaget to Mas. Loh. Aku kan liwat saka Wes. Boyolangu. Nggih. Liwatku ki mesti njunjung kono. Leres. Lah aku ndak sengaja aku ya ora ngomong lek aku arep mampir. Nggih. Aku langsung mandek plek pedan motor aku mlebu. Nggih. Lah kok pipit iki karo ngadep TV ki nguwene karo nguwene. Peh, nika, Pak. Pak niku ndek winginane to. Lho. Tapi alhamdulillah pipit sak menika pun leren, Pak. Oh, Sakniki pun mboten gelem ngemut rokok. Ah yo dimut apa, Mas? Kenal pot. Wah kaya ngawur wae kok iso. Ngoten lho Pak Minto. Iya. Dadi sedaya menika pun nemu pralampita. Napa melih niki manggon teng nggone RT 22. RT 22 kuwi lak angkane loro-loro, Mas. Loro-loro jumlahe Papat. insyaallah Pak Kasun Pak Agus menika ora bedak-bedakne masyarakate ndi lor ndi kidul ndi tan ndi kulon apa yang menjadi kebutuhan masyarakatnya insyaallah bakal gelem nyukupi lan terrealisasi sedaya. Iki mau angel lho lek Loh, digoleki. angel. Tenan. Anak sing tewel. Tewel enten. Terus anak sing Lodo. 15. Lodo enten. Terus anak sing pira 22 iki lek wong sing tukang ramal Pak Muidi Loh. bingung lek arep nilai iki. Leng ramesi. Lek ramesi. Ning kudu ngramesi sing apik Pak Minto. Kabeh menika nemu pasemon sing apik. RT 22 RT 22 RW RW 6. Nyapu atek 22 ndak selikur ae lho. Lho Pak, selikur nun sewu, saiki mundak. Rugi ngomongan iki. Ora maksudnya iki wong ya wis dibentuk kok iso jenengan iki. Enak selikur lho karo 22. Alah rasakno dhewe. Raja-aja. 22 RW 6, Pak. Iki lho, karepe Mas Luduk niku 22 RW 6, loro-loro kelinci. jumlahe papat tegese papat kiblat sing diarak. Nah ngene iku. 6 kuwi temune napa, Mas? Rukun iman. Lah kuwi. Apal rukun iman. Loh, rukun iman ki sing sepisan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, sing keluru iman kepada malaikat, sing ketelu iman kepada kitab-kitab Allah, sing kepapat iman kepada rasul-rasul Allah, sing kelima iman kepada hari kiamat, lan sing enam iman kepada khodok dan khodar. Ngono lho kak awakmu ndagel mbok yo pengen malah dadi dai malah apik. Ngawur. Saya Pak, kula niku lek nyalokne dai mboten mungkin. Wong kula ning omah nyalokne juru kunci mayite demo, Pak. Lho. Sampe iki piye to? Niki wis mondok pirang-pirangane wulan mondok ning ndi, Mas? Ning pondok Ramadan iki sak ulan lah, Pak. Ora kuwi, ora. Saya mondok ini kono tok kuwi ya. Itu lho, Pak. Dadi ngeten Nah. niki intisarinya ada. Penting, Pak. Guyon entuk ning secara Nah. edukasinya ada. Bah. Ya guyon ning enek Loh. isine enek Nggih, lho. Lho, bobote. nggih, Mbah Lurah menika asmanipun Pak Kasun. Pak Kasun menika Pak Agus Agus. Widodo. endi wong Pak Agus iki? Loh, di belakang. Pak Agus Widodo. Pak Agus ini pas, Pak. Itu amanah yang diembannya sebagai Kasun. Gus menika insyaallah Gusti bakal berkahi, bakal ngewehi pepadang dalan kang becik kelancaran kanggo warga masyarakat. Saiki nek Widodo kuwi aksarane Jawa. Jawa. Kuwi iki dadi wa. Wa, Hana Caraka Data Sawa Sanga. songo, do iki pira? Hana Caraka Da 6. Songo karo 6, Songo karo 6 15. done loro. Done loro. Selikur. Selikur. Nah kuwi. Selikur jumlahe. Lah tembu to ya. Loro temu. Dongamu kok mandi Ah, lho. iya, Mas. ah. Oh no, selikur. Selikur angkane loro karo siji. Ayo. Aduh, yo.
Kowe ora plak-plek. Dikon sik wi do. Nah. Wis to goleke. Wi iki saka Bagus. Ya wis. Aki ho. Ho. Gus iki go. Oh, iki siji. Ana Caraka Data Sawala Pajajayanya Maga. Go. 13. Go, Pak Agus, Bathanga Kluthuk. Telas karo siji. 13 14. Gambare unta. Jumlahe 5. 5 ki lek Jawa lho, Pak. Nggih. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Insyaallah Pak Agus bakal pinaringan Rezeki sing berkah. berkah lan barokah. Berkah. Amin. Dusune Babatan. Ayo. Babatan gawe bobo karo to. Ayo njajal temu pira? Bo ki 19. 19. Do. Bone loro. 19 ping pindho. 38. 38 tambah to. Ana Caraka Data 7. Itu 38 45. 45 papat karo 5 jumlahe 9. Papat ki saka tembung jodoh rezeki pati jodoh. Wis dadi jodone warga masyarakat Babatan karo Mbak Lurah Agus. Amin. Mbak Kasun. 5 ki jodoh rezeki pati jodoh rezeki. Dadi warga masyarakat akeh rezeki, Pak Kasune ya oleh rezeki. Klitik. Klitik ki kok karo to. Ana Caraka 5. To ki ana 7. 5 karo 7, 12 sangkane 1 karo loro. Jumlahe 3. jodoh rezeki pati. Berarti hati-hati kowe. Sik to kok iso kok kono ki lho. Loh. Mas Minto. Mo karo to. Ana Caraka Data Sawala mo ki. 11. Moga. 11 karo 7. 7 berarti 18. 18. 18 siji. Siji karo 8 berarti siji ki jodoh. Berarti jodone warga masyarakat Babatan kembali Pak Minto. 8ne jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Ditangkap ana ing Babatan rezeki. Oleh rezeki sing akeh. Klitik. Klitik ki karo to budhek iki Lah iya, jumlahe 13. 12. Lah iya. Jumlahe angka siji karo loro, Jumlah 3. Jodoh rezeki pati, berarti hati-hati kowe. Oleh nom, oleh adikku. Terus ning cedak ketoke. lah kowe ora yo ngono. Lah ya apa? Lah kluthuk ki lak yo kok karo to, Pak. Padha. Padha lho. 5 karo 7. 12. 12 angkane siji karo loro sampai 3. pati jodoh rezeki. Lho ora padha to, Mas? Berarti Sik to. Klitik karo kluthuk kok beda piye? Lah kamu kok padha kok karo to ki, Lah Mas? iya. kupingmu jane bosok Hei, iki. klitik ki lho. Lah iya. Kok karo to. 5 karo 7. Jumlah 12 angkane siji karo loro jumlahe 3. Jodoh rezeki pati rungokno jane kopok nih jane iki. Lah iya. Pati. Kluthuk. Lah yo kluthuk ki 5 karo 7. Heeh. Angkane siji karo loro dijumlah 3. Pati jodoh rezeki. Kok walik masalahe. Oh, iblis iki. Lah tiba kono patine didhisik. Lah iya. Oh, kene. Iki berarti kowe Namanya apa, sing mbok jaluk piye? Nek aku tiba jodoh Rezeki rezeki pati. seksi panjenengan, Mas. Heeh. Jodoh kuwi wis gawan Heeh. saka Gusti. Jodoh rezeki kuwi ginaris saka Gusti. Pati keri. Dadi jodhone entuk rezekine nusul, patine keri. Jodoh ki mau Nggih. gawan Gawan. saka Gusti. Nggih. Lek bojo, Nun, bojo. lho bojo niku gandengan kok. Ora ngono lho. Lek jodoh gawan kok saka Gusti Allah. Nggih. Ning lek bojo, Bojo niku nggih gawan. terus sampean pilih jodoh apa bojo? Ya pilih bojo sing iso dadi jodoh. Hah? Mboten. Ora kena loro. Ah loro tau enake ramok kuwi. Rawani yo, ngono rawani. Kono muni tok. Kuwi lha enak tok. Jodoh rezeki pati. Iki lho sing bahaya iki. Lah nyapa? Kene mu nek ngitung piye? Lho, pati jodoh rezeki. Bosok kowe. Lah nyapa? Lah rung napa jodoh ra temu rezekimu wis mati sik. Lah kuwi lho rungokno kowe. Eh, Urung apa-apa wis mati dhisik. tiba aku kleru omong. Kowe iki adu Nembang Mas, tugas, nembang Dek. nggih. Siap. Heeh diselingi. Sapa kono coba. Ah, kula tak niki mawon, Mas. Kula nek sing ayu-ayu ngeten pun biasa. Nek niki didum wong loro turah. Carane ngedum? Set menengah ke atas jok kluthuk, Heeh. sret menengah ke bawah jok lidik. Lah kok senengmu sing menengah ke bawah? Napa, Mas? Piye? Pipit, dum wong loro. Loro. Nek ini ora cukup. Heeh. Sampean kalih kula nika wong loro. Iya. Ngene menengah ke atas sampean, Aku. menengah ke bawah Mas Lidik. Kene mudun. Saya. Lah kowe lecet kuwi Loh, elekan. munggah sampean. Masa aku ra mbok beton sithik.
Beton mbahmu kiper iki kok iso. Ya aku ya pengen gitu. Kono-kono jauh. Ben sampean sing sepuh, Nggih, sing sepuh siap. ngalah lek kono jalukane Nggih, Pak. ditugel sing isor kene pancen butuh adah kinang kene. Betul. Sampean milih wae. Ya milih aku. Anu panjenengan aturi milih mawon, Mas. Dah, aku ndak padha selerane karo Milih sing jenengan. jajal. Milih sik kene. Milih sik. Kene, Nduk. Karo iki, Nduk, tak golek sing ayu. Gel. Ya wis. Gel. Nek mike wis ngono, wong Lah ngene jenenge lho. merdi. Aku iki mosok ning omah ngono kae, ning pangumbuk ngono kae. Yo ngene iki yo butuh penghijauan. Ponggonmu wis ra tukul kok dadak penghijauan barang. Kabare siat ya Nduk ya Cahayu ya. Bocah iki seneng guyon. Mau teko jam pira Nduk ndereke Pak Minto mau Nduk Cahayu? Tak mengi. Kok ketua. Ketoke iki mbiyen laire nyidam pitik kalkun. Lah tek ana sing jelas e to. Engko tetane. Tek ana Leno. sing. Heh. Enggak ya kok. Kowe iki jan Ditekoni api-api kok. Wis ngono, kene Dok. Tak ratani Mas Mintok. Kene gandengan. Oke. Kok dikira aku pilih kasih kok iso. Ketika aku. delok ngono lho. Nah. Wah, Iki kulino pemain sirkus gitu. siat ya Nduk ya Cahayu ya. Mas! Ya ampun, kita lama nggak bertemu ya. Sama teko datang jam berapa tadi? Aku mang wis emas kuduknya apa toh? Sama kok aku sego goreng. Wah, gerap. Saman seneng sego goreng ya. Ya Allah Mas, aku lo nggak klambi rupane oren. Iki seneng kamu ya kelamin iki ya. Mang lo Pak Kasune Mas apa Pak Agus piye to jane iki? Nyapa Mas? Oh, ya. Nyapa neh ngono lho. Oh, ya. Nyapa? Masa ayu-ayu kuping kopokan ngene. Lah piye to sampean ki apa-apa? Anu Nduk sepurane ya Nduk, Masku ora selera karo sampean. Diajak pilihan diajak. Nah nek iki jelas Iki jos lek iki. Nek kuwi jos iki wah. Lek nang sewu lho. Nggih, Lek nggih. janggute Nggih. lancip bojoku. Mas. Lho, apa iya Mas? Bojoku iki Mas. janggute lancip ya. Heeh. Sampai ndredek kok kene. Kuwi kelancipen. Wedok iki ngene iki lho, janggute nyatis, irunge nyatis, batuke Bojoku nyatis. rai sak rai nyatis kabeh kok. Lah sebabe Kaya unta cuk. ngono ki. Jale Mas. Ben. Sihat ya Nduk ya Cahayu ya. Heh? Sampean sihat nggih. Heh? Asmane sapa Cahayu? Eh? Asmane. Eh? Asmane sampean. Hah? Ngetak mut kupingmu ya. Ah, Sampean sihat ya Cahayu. Mau teko jambilane kene mau. Bocah nek sumeh, ya Allah, ya Allah. Sumeh iki sumeh ya ya. Sampean seneng ya begini main ning babatan seneng ya Cahayu. Ya Allah. Wis seneng lho. Iki ra tau geger sumeh kok. Lagi kendasmu lagi kita gendeng ta iki ya. Lah kok guyak-guyu tok. Kene. Ayo ayo yo sarep Kene. Nduk. Apa enek bocah itu kecengengesan tok gitu ya. Ora sing pokro. Ganteng. Minta dijemput. Kene. Saiki. Lama tidak berjumpa. Masalah. Kita iki asmane sapa Cahayu? Seneng ya Cak. Ini ya. Loh, kuwi nyapa neh bocah iki? Ulena. Cak maku sik ngono. Sama Aku nyapa tuh kok? Kamu sama. Aku lek. Dhewe sesuk ning pasar atas. Jane wis rata. Balik. Sampean menerima aku apa Balik. adanya atau Mas? Balik. Aku kok iso mbok ulehne lho. Apa neh? Sekoke jebol. Mas gawane jenengan kok ora ana sing beres iki pripun to? Diajak Mas. Acak. Jajal. Wis langsung iki. Ya. Iki. Jajal. Kamu. Jajal. Kene. Lah nek kuwi lho waras kuwi asli. Kuwi asli waras. Wah kuwi mengkurep ae muni kok kuwi. Wis ngono ya. Wah, Masalah. yo pupune kaya tewel kuwi lho. Wis. Kilo ngono kaya nomi. Masyaallah. Wis. Nyapa nguyang guyu iki? Kamu guyu. Weh gendeng weh. Pak Pur. Pasiane icul ning kene Pak Pur. Wong kok bongkot karo pucuk nek bedane. Lah yo ki dibenakne. Karo aku. Nyapa kon ngadeg? Ya kuwi gandengen ra Wong iki Pak, apa-apa. karo kula tak kalih niki mon. Ya wis, kene aku tak karo sing kene wae. Sini. Sini. Lho, penak ngene. Lho, ujane yo nami sinten, Nduk? Kiki. Iso lho jak omong kowe iki jan
Malah karo aku kupingmu bosok. Jajal jak ngomong. Asmamu sapa, Nduk? Ui. Wis tak iki ae wis. Ya wis kuwi syukur. Setrum ning aku lho, Mas. Iya ya sayang. Setemen ning aku. Mau mesti ngewek-ngewek tak bales kok. Kamu itu cantik sekali. Oh. Raine kancane diowok-owok. Luara ya. Lah kowe ra iso mesra kok iso tak gandeng sing mesra ya, Nduk. Nggih, Kang Ya, oke. Mas. Nyanyi nyuwun duet apa piyambakan? Nggih duet to, Nggih. kersane romantis nggih. Coba Mas. Kono Mas. Deno sayang, coba kate sepinten. Nah. Deno sayang, pancen salahku. Aduh. Saikine terus terang mring sliramu. Kawitane Kang Mas ya amung sembranan. Rata anggap temenan kok kebablasan. Elok. Romantis sekali. Ya kono kuwi. Tanggane sapa ora kuwi? Iya, Mas. Stuk. Ngene iki pas Rama dan Cinta. Lagi? Nah, Sri Iki- Devi karo Iki sapa kowe? Rama dan Cinta. Iki Rama dan Tiba. Kok Ramadan tiba lak poso to kuwi. Dia Rama dan Poso Ramadan tiba kuwi piye? Rama karo Cinta ngono. Hei, nek nggon Banyuwangi Sri Tanjung karo Sida Paksa. Sida Paksa karo Serigala iki. Ngawur. Wes elek terus. Ora iso. Senajan to kowe Elek ora apa-apa. Senajan to kowe dadi serigala. Andak mek setrummu ning aku. Ya. Pancen aku percaya token iki nemplek ning nggonmu, token iki nemplek ning nggonmu. Jajal iso Mas. Aja kalah mesra. Tuh aku jep-jep kamu Mas. Duh. Cet. Coba yuk. Ini nduk madhep rene nduk. Adeno sayang, pancen salahku. Tuh, enak. Stop. Stop. Karo Deno sayang. Loh, hei, kok ora bres-bres ngono to? Langsung bres ngene lho. Deno sayang. Hop. Ngono lho. Aduh. Ayo kowe iki jan. Angel men kok iso. Sancang-sancang. Deno sayang. Lho, enak ta? Ngono. Ayo. Jasmu sing penak lho. Gede banget. Pade banget lagumu ki lho. Deno sayang. Wah, Oh, masalah bareng ngene lho. piye Mas? Lu mak gadul. Wah, yo aneh. Yo jajal gawe kene iki nggih, Mas. Ya. Siap. Ayo nduk Kiki, ngono. Sesuai dengan awake dhewe aja nganti slintutan yo nduk. Anje Kang Mas leres. Nah, sahur manuk Mas nggih. Nggih. Sak pupuh kene gentian kono coba apik endi. Nggih, siap. Nggih. Yo kene Mas, kanca-kanca, sekar gadung. Ya. Ayo. Dikatakan aku. Oh, hey. Oh. Cek, hop. Ngapa to, Mas? Ngapa? Panggungnya horeg. Yo maksudku ki karepe ki yo ben energi. Jareke Ben kon energi. obah. Iki engko nek obahe ora ngene iki, wagu. Heeh. Lo nek obahe ben ngono kuwi. Malah kaya banjiki. Apa lho kuwi? Banji sakmono kotake amblek lho kuwi. Ngono. Yo kene. Singa. Mesra bis karo Mas Rudung. Seorang diri
aku penak to. Sepurane. Mbok kaya aku Banteran, penak. Mas. Kowe penak oleh kok jenenge iki juragan tuku. Lah kok oleh iki manol pasar iku ya. Lah piye? Begitu kene kok diuncalne. Sing halus jajal. Coba bantu ke saya. Iya, sepurane Mas ya. Coba bantu ke saya. Sepurane. Engko luwih banter kok kono ya Mas. Dua tos iki Pak. Ya. Matur. Terima kasih luar biasa Mas iki. Coba, coba. Nah, surat iki diwaca. Nggih. Monggo Mas Ludo. Nggih, Pak. Nek do maju wong kuwi ya Diwaca sing jelas. Nggih, Pak. piyayi-piyayi sing tresna budaya ki ya Ah. iki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Lujung Dalu nyuwun gending. Oh, sing dalu Pak Minto Darsono nggih. Nyuwun gending samping gunung kalih Kinanti Sandung. Katur dumateng para pamirsa sugeng mirsani titiwuranipun lelampahan dalu menika. Amin, amin, amin. Saking Bapak Supri Pucanganom matur sembah nuwun. Nah, Bapak Supri Pucanganom. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dumateng Bapak Dalang Ki Minto Darsono nggih. Saking Tulungagung kula panjenengan ringgit ing dalu menika nggih. Kula nyuwun gending nggih menika. Ora enek jane. Ayo mik katur salam ngono. Nggih nggih nggih. Ngono kuwi lho. Oh alah Lah, kuwi masalah iso. dana kados biasane. Oh ngaten nggih. Nggih. Nyuwun gending Pak Samidi. Saking Pak Samidi Pak napa? Samidi. Hah? Pak Samidi lah omahe Kediri to. Samidi kaset lho. Kuwi saka ndiwek. Endi wek? Jombang. Nggih, Pak. Diwaca kabeh. Diwek Jombang. Heeh. Saking Diwek Jombang. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Masalah dana nggih. Nggih, matur Nggih. nuwun. Masalah lagu matur manut jenengan, Pak. Derek. Heeh. Nggih. Terus ngisor dhewe NB enek kuwi. NB niki apa kuwi? Putih Pak Minto. NB. Oh, insyaallah Pak Dalang dalam waktu dekat badhe Suwan. ngaturi. Oh, kula badhe ngaturi SGI wungon teng gubuk kula. Oh, matur sembah nuwun. Bintang tamune sapa Bintang tamune menika Tasik Pados. Ngoten niku. Asik pados piye endi lho. Iki lho, Gareng Kabul. Aku towi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng Pak Minto Darsono nggih. Sekar Gadung tambah jos. Nggih, dados Pak Minto. Amin, Saking amin. kula kru kawula alit Pagu Kediri, Pak Mugi CS. Amin, Nyun amin. gending pepeling lintang asmana kalih Jos. Muhammad Bion Ngawi. Nah, ya. Nuwun. Iki pundutane diaturke. Nggih, Ki mau wis Nggih. slintutan. Nggih. Saiki ganti Mediun Ngawi. Medun Ngawi. Derek, Ya. derek, Pak Mbak Minto, nggih. Lilis, Kalih Mbak Luki karo kalih. Mbak Bunjung. Nggih. Yo, kanca-kanca Sekar Gadung, coba dereke berpacu dalam melodi. Yo. Mas. Ayo. Langsung. Permintaan gending saking Bapak Muhyiddin Pagu kagem kanca-kanca kru Sekar Gadung Indonesia. Ana do lilis. Iya, Mas. Ya, yo, mungkin. Ya. Terminal Madiun Ngawi, gelanganku bakal aku ngalekake. Ayo kompon. Ya, sembah nuwun. Sik iki aja oleh lenggah sik, Mas. Siduk. Telu ditambahi loro Nggih, Mbak nggih. Diah karo Mbak Mita. Lu tambah loro. Limo. Jumlahe Lima. Menika Ki mau temune- sing diaturke tembang-tembang ambiaran kanggo Nggih. kanca-kanca kawula muda. Nggih, Pak. Saiki minangkani ingkang sepuh ben bisa ngrasake. Leres Monggo, menika, monggo. Pak. Sing nembang sing ana ngisor sing lima cukup njoget wae. Nggih. Oke. Gendingipun nggih menika gambir sawit menika menangani pamuritan para sepuh. Ngawur iso gambir sak. Almangung. Nah, ngetokke garapaning dhewe. Nggih. Monggo. Saya tresno dengan harapan untuk penonton-penonton semakin tresno Oh, dengan semakin- Sekar Gadung Indonesia. Iki mesti judule warung kopi. Itu No, Semakin cinta. saya tresno. Saya Langsung digarap irama tipis-tipis njur dindangdutke nganggo jaipong. Nah. Iki nyapo. kopi wengi. Kopi wengi kok warung kopi ya pun.
ketara ra ngikuti YouTube-e. Nah, sing nyuwara Mbak Sulis Eva karo Mbak Pipit dibantu Mbak Mita karo Mbak Kiki. Heeh, ya. Wirasana. Langsung buka celuk, langsung Bos. irama tipis, Mas. Ya. Nggih, gembos enggak? Ya, tintingane. Nanti kumpul-kumpul. Dar. Menika katur para sepuh ingkang teksih lenggah anggenipun nderek wungon wonten babatan wates Kediri. Nggih. Kaya wong kang nandang boyo sageri-geri sageri-geri merkenari tansah nganti kaya wong kang nyata pancen wis keprenan Renapot yen to nganti ra nyawan mergo ana sing tansah disayang rambidane wadon apa lanang srene ati mung tansah gawang-gawang. Senajan mung sedewa nuntut bisa kowe seming sesama muga tansah lestari. Yo, rancak. Kur. Kaya wong kang nandang boyo saben bengi amoyo prana mrene tansah bingung kanthi kaya wong nyata pancen wis keprenan nganti ra pikir-pikiran wetebete labui katresnan waton kisah kasembatan pancen apun yen to nganti ra nyawan mergo ana sing tansah disayang rembedake wadon apa lanang jroning ati mung tansah gawang-gawang sampai senajan Yo. sedewa nuntut bisa wis seming sesama muga tansah lestari sangira satemang rembaka. Jadi sak kabeh iki diratani Mas Klitik, Mas Kutuk sing Leresipun nom ngoten ya nggih. ben bisa ngrasake, Nggih. ingkang sepuh pepundhene dhewe ya ben bisa nyawang kanthi marming penggalih. Ingkang sepuh saged dipun lenggaken, Heeh. ingkang kanca-kanca nem-neman utawi pemuda nggih dipun layani menapa ingkang dados
penggalipun. Napa meneh Kang Asta panjenengan saya yakin bahwasanya jenengan niku saged melayani dari berbagai Nah, elemen. niki lho, niki. Sing nom ya remen, sing sepuh nggih nunggu. Nah, dadi kabeh kudu dilayani. Cakep. Gandeng iki nek pundutan caping gunung. Nah, Nggih, nggih, betul, nggih, Pak. nggih. Nyuwun Nggih, pangapunten. dilayani nggih. Leres. Menika saking Bapak Supri Pucang Anom matur sembah nuwun. Caping gunung. Lah, Ngagem jengklenge. jenggleng nggih. Anjing kidangu mboten Ingkang dipun nembang? ngelaken. Ingkang nembang Mbak Pipit kalian Mbak Sulis Eva. Nggih. Nah, Niki pun paten niki pun diwahi. Pipit, monggo Pipit. Pun paten. Kula tasih nderek joget lho Pak niki. nggih no. Nggih. Terus kepareng nggih. Tasih. Tasih. Mungkin niki sing nyanyi tetep kula lho Pak Wo soalnya sing Iya. nganu. Iki jane Mbah Woyo kudu munggah ae. Nggih, Pak Wo nu jan Ali tenan. pun bawa pun kereng ya niki. Sing penting kula sik diparengke joget ngono seneng. Tasih Nggih, asal. Pak. Tasik nggih. Lho, Pak. Tasik nggih, nggih. Kula remen nderekin jenengan niku pokoke tasik. Sawape kok panggung ki kok ngendi-ngendi. Wis Jan. Kene nduk wis. Bah, kok gak panggah kalih niki nggih nggih mboten lho. Mboten napa ya. Ya apa iso. Tetep tak telateni sampean ya. Lemu ae nek sing enak Mas. Wis to nduk tak mongi. Lemu sing penting sampean iki gedhi ngono lho. Dadi Ya enak. endi ya? Lemu ki yo gedhe kok ora. Ora enak Lemu bedane. kuru apa ana apa kok iso. Coba nduk Lis. Nggih Wis Mas. aku cawis ana tetembangan caping gunung Agibawa. Nggih, Mas. Yo sing tak jenggleng masih. Nggih sing jengleng sing penak nggih Mas. Ha incis. Incis. Tindengan Mas Dak. Anu pangapunten Pak nggih, kula pareng derek joget nggih. Ya. Joget ta? Nggih. Engko bar iki Mbah Wo munggah panggung. Nah. Karo Mas Hendrik. Saben Saben bengi nyawa aduh Mas keri loh Mas ampuh. penak Mas Asoy. Sampeyan aja kalah ya nduk ya. Mapan sing penak ben pun Kakang ki iso seneng ngono. nggih kula madhep mriko Mas Sing apik awakmu mlumah ae, mlumah ae. lah Iki madhep rono jenggreng kaya sak penakmu kok ta. Ya. Mas Dar Pit. nggih Bokonge diunggahke Mas Luduk ben seneng. Wah. Weh, malah kaya bemre Vespa. Yo kuwi. Endang to. Yo kuwi sing Ya, ya. diarani percontan odong-odong mini yo kuwi. Iya ya. Weh, bojo aduh. Kemajuan yang gua ada HP beras ya kowe. kok ada HP ta Oh, iki punuk Iki jane sinden mau unta ya. sapi yen mamajan ayo Mas Kledut Asoy. ampun karo Asoy. janur kuning Aso. janur kuning Sesuk ya kok. Ngene iki lho. Anfake sing ngene iki. Enten apa to, Mas? Geding aku. oh kacar Ngene. kacar Wah. Wong lemu tancen yo klepe rada lunggar, Mas. Lek sik sirik lawan saya iki bojoku anggar nusul. Lemu iki ngene. Oh, basite Kene pripun? mesti tertekan. Iya, iya. Akhirnya mak trik lho. Tak kepenak yo diresiki to, Mas, diresiki. Alah, ngono ae dipulang. gua ngendi Lek gua aja sanggon-gon. Iki arep kepiye-kepiye iki rantamane gamelan iki Sunan Kalijaga mbiyen yo gawe iki. Kan Sunan Aja Bonang yo gawe diregeti. iki. Nggih nggih, Kok ngapunten mbok regeti? pamit to. ngendi ngendi Kono enek pamirsa. penonton Budayawan kaya ngono. Ayo, ning sandi wayang. Iki maklifat aja tinggi yak-yakan. Kabeh iki nggawe tatanan, ngono lho. Wis diomongi, yoga ki ya saga ki gotong royong. Kegotong royongane ming mbok regeti karo telek iki terus piye? Ya mangapa to ya. Ayo. Caidan. Mosok malah mbok wehne aku. Itu asuk keladeng channel.
Pokok is ngengkel wae ngono. Yo. Kilo. Bagiamu ning kene iki. Ya wong barang. Bagiamu ning kene maki. Kok iso? Bagiamu iki produksi dari Otok. Ayo, wis duwe nggon dhewe kok iso. Ya nduk, Lis. Kembang. Apa ten nggih, Pak? Nah. Sik ora joget sampean. Asal nggih. Nggih. Halo. Kayak kuwi. Iya. Tung cerut ki. Awakmu ki wis ra iso. Biyen sik cilik ki iso tung-tung-tung. Saiki anggere tung telek. Ora. Urung Ya dipapakke to, Be dipapakke. Tung-tung yo. Iya. Sik enak. Apa? Ambil HP ini Pak Minto. Napa, Mas? Tak videone dulu. Ku kirim aku yo. Iya. Heeh. Ya. Nah, aku lho kakan mikir ngono kuwi lho. Hah? Kakan mikir Kakek mikir tung jurut ngono iki. Lali ya, Mas. Coba Lali ngeng aku sik sepurane. Soswi tak petone karo kuntet rojiun. Pak, sik to menengo to Mas Klitik. Bah. Pak Cinta. Yo. Ndang mapan, wedoke ndang mapan. Pek. Ndang mencolot. Kowe iki nek wis kono ki wek. Bebek lanang ndang wek. Mentok. Nek wis langsung wek ngono. Wek. Kewer. Ora paham kok iso. Aku sih sementara lagi pamit ya. Gak mangkring sik wedi aku sik. Kowe tak sodok tenan ndokmu. Mas, Yuk. aja kasar-kasar kaya ku ya Mas yo. Mboten, Dik. Aku wong halus, Dik. Panas dan Janjine piye? janjine piye Jangan ngesuk-ngesuk panas udan ya. Aling. panas udan panas aling-aling. Jelali, Nduk. Nggih, Bengi iki enek durpres iki sik dicepakne. kuwi sego ya, Mas. Oh, sego tak kira durpres to. Senes. Caping gunung. Nadyan wadon sarta Para suling lali puspa warna Ye. ora bangsa. Masuk gedhok Mbak Punjung, Mbak Lilis, Mbak Diah.
Yo, Mbak Kiki. Ayo dong, ayo dong, ayo dong. Ayo dong, ayo dong. Sore-sore pajang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene berbarengan, rame-rame jaga-jaga. Tarik-tarik lampu-lampu, yen disawang kok rame-rame. Kaya-kaya ngelingake, kanca kabeh aja turu sore-sore. Ayo, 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 ayo. Getuk. Asale saka telan, Moto ngantuk. iku dambane apa? Ala-ala getuk. Asale saka telan, Yen ra petuk. atine rada gedhog. Aja ngono mas, aja jangono, kado janji mas. Yo. Ayo dong. Sigrah dong. Sore-sore pajang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame ya jaga-jaga. Kai rambulane yang disawang gawe-gawe. Goyang-goyang ngelingake, kanca kabeh aja turu sore-sore. Getuk. Asale saka telan, asale saka Mas Didik. Dawuh Niki timbangan. Mbah Wo diaturi minggat. Nggih. Rono renan penggalih kasuwun Mbah Wo tindak wonten ing Setinggil Agung Nggih. supados kersa dana swanten. Nggih, kalih Mas Hendrik, kalih Mas Oh Mas Hendrik. Sidik, ayo Mas Sidik, ayo Mas Sidik. Monggo, sermat. Monggo katuran minggat datang panggung. Tutuk. Tutuk. Mas. Monggo Mbah Wo. Tindak Mbah Wo. Kale Mas Hendri. Mas Hendrik, ayo Mas Hendrik. Monggo Mbah Wo, monggo. Ah, monggo. Lah, jan. Atus Pun. Mbah Wo, Mas Hendrik. Monggo. Nyatane ngatos dalu panjenengan tasik Pungon. bungon tasik nenggani. Monggo radi majeng Mas Sidik, Pak Wo, monggo. Pun kamajikan kagem Nggih. panjenengan. Kanya apa iki, Mang? Ah, pun derek satu suara atau vokal panjenengan yang Menika yang dispesialkan untuk ditunggu-tunggu masyarakat oleh- dusun Babatan. Niki wae kula pun keturunan tak jane, saking kesel terus. Lah niki kita mbok kesel, tambah kesel niki. Kate isuk wis mau bengi Nggih, dusun. Amin, amin, amin. Mudah-mudahan agenda ini bisa menjadi satu acara yang bermanfaat dan positif untuk tahun depan lagi. Amin, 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 amin. amin, amin. Ketoke masyarakat ya Amin, semua nggih, amin, amin. Muga-muga tahun ngarep iso kelaksanaan. Amin, amin, ridho Allah.
Anggere Mas Hendrik iki pokok sik panggah semangat insyaallah Mbah Wo semangat. Tetap semangat, Pak, tetap semangat. Pun derek panjenengan bawa. Nggih tembangin Apa napa? nggih? Mang milih wis Duet milih. atau Mas single? Hendrik milih sing ndi? Yo. Mbah Wo sing pundi monggo. Pujung kali Mbak Lilis, monggo. Oh, kene Nah. itu, Jong, Lis. Ya. And the song and the duet. The song and the duet and the senden. Yo. Tembangnya apa Mas Hendrik? Menika nyuwun gending Dewa Ruci. Dewa Tresna Oh, Wawan. Dewa. Oh, Dewa Tresna. Dewa Tresna Dewa Ruci iki lho. Monggo. Mas Hendrik dikagem merdeka mawon. Nah, bawa kagem merdeka mawon. Bebas enten wedal kali jambah. Subuh wisan iku. Nah, nggih. Ya, Yuk. Dewa Tresna. Dewa Tresna, Mbah Wo, Mas Hendrik dados. Spesial ada Dewa Tresna bersama Mbah Wo Dan juga Mas Hendri. Sajosi. Karo wewe. Ora wong Kumpul. puasa. Nek rawo. Ayo bos, cokot tamu bos. Yo bareng donga anyen nuwun Marang Dewa Tresna. Karo gadung Indonesia. Lilis. Wis kedangan bulan mendidikon lagu tresna tening keloro-loro ati bisa regan mas apa Aku cinta padamu. Orang ira yen wis kasep dekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aduh sayang kok ngene rasane. Babatan istimewa. Demi cinta pengen aku sewu coro bakal tak lakoni. Yen mengkono ya bareng donga Anyen nuwun marang Dewa Tresna. Iya, terima kasih. Mbah Wo sampun ngaturaken suara masipun. Klungsa-klungsun derek Mugi wudu. berkah. Nggih. Mas Klidik, Gawut tinimbalan. satu tembang panjenengan Siap, siap. kalian Toledatit kersane Nggih. minggah panggung.